Kautaman andhap asor panglimbang 5 menit dina Ngatlegi tanggal 26 Oktober tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 18 ayat 9 tekan ayat 14. Budaya Jawa kagungan simpenan pitutur luhur para leluhur bab wigatining kerasuk kautaman andhap asor. Ing tembang mijil pitutur mau surasane mengkene. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane tumung kula yen dipun dukahani bapang den simpangi ana catur mungkur. Kautaman andhap asor pranyata ora amung kagegulang dening wong Jawa wae. Para pendherek dalem Gusti Yesus uga kudu gegulang kautaman andhap asor. Jroning gegambaran bab wong loro kang padha sembayang ing pedalaman suci ing waosan dina iki, Gusti Yesus nandhesake kautaman mau. Kanthi mengkono, kautaman andhap asor banget jumbuh karo piwulang kekatolikan. Mula pindha nglangi sinambi ngombe banyu kaya mengkono pindhane wong kang gregut gegulang kautaman andhap asor jroning wengkun wong ngrembakake budaya Jawa sarta ngayati piwulang Katolik. Ing waosan dina iki Gusti Yesus mulangake kaya ngapa sikap andhap asor mau banget piguna jroning urip kekatolikan mligine jroning donga. Rikala donga dadi dasaring urip, mula andhap asor otomatis kawetu jroning tumindak guneman uga pamikiran ing pasrawungan padinan uga ing sesrawungan marang Gusti Allah. Nggumunake dene papane kautaman andhap asor pranyata ora dumunung ana wong Parisi kang kondang saleh tur paham kitab suci, ananging malah dumunung ana juru mubeya kang kondang kebak dosa. Iki pratela ana dudutan pambiji Gusti Yesus marang paraga kekaro iku. Wong Parisi kaanggep kleru ndedonga jalaran jroning donga luwih mamerake kaluwihan-kaluwihan pakarti becik ing ngarsaning Allah minangka sikap tuhune marang paugeran Toret. Nanging jroning sikap kang katone duhu mau pranyata sinenggit sikap kongas ngedir-edirake diri. Boro-boro ndedongakake wong sekeng nanging dheweke malah ngremehake wong liya utamane juru mubeya kang ngadeg tumungkul ana mburine. Beda karo sikape si wong Parisi, juru mubeya kejaba mapakake diri adoh saka Gusti Allah uga ora wani tumenga nyawang akasa. Sikap iki nggambarake kahanan ati kang rumangsa cilik, reget lan ora pantes. Juru mubeya iki ngrumangsani minangka wong kang reget kebak dosa. Mula kang kawetu ing donga amung ukara iki, Gusti, mugi melasana kawula tiyang dosa. Para tresna welem kinasih, kaya dene budaya Jawa ora mulangake sifat sombong, nanging banget ngregani lan manjurung sikap andhap asor kaya mengkono mau uga ing piwulang kekatolikan. Menawa kepengin donga kita tinampa ing Gusti sarta urip kita ginuyupan ing pepadha prayoga ngrasuk kautaman andhap asor. Saiki kanthi ngrasuk sikap andhap asor lan pasrah sumarah marang Gusti, monggo tak dherekake munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, kraton dalem ugi rawuha, karsa dalem kalampahana, wonten ing donya kados ing swarga.
Kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika, sakathing lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kawula ugi angapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tetembihna saking panggoda saha linuwarna saking piyawon. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.